ingkang sakmangke saestunipun tresna kalian para Pandhawa wekasan mentala ndadal karti sampinganing para Kurawa wekasan kathah senopati Kurawa ingkang sami kapuping rana Madyalaga nggih anak Prabu Ngastina. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Suman. Sengguni kula wonten maring ngadhawuh. Ora usah dadak mbok semoni ning kowe ngucapo apa sing tok aturake mau ana sambung rapete karo Salya. Ya ngono apa ora? Nuwun sewu kula mboten nyebat nami. Namung saestu kula nggadahi panyakara bawa ingkang mekaten nanging kula nuwun sewu sinuwun kula mboten nyebat nami. Pirangane ingkang padha lenggah ana ing pesanggrahan Bulu Pitu kene anak Prabu Ngastina. Kowe Durna lan kabeh para sata Kurawa. Ingkang ana sambung rapete karo Pandhawa kuwi mengaku, sing ana sambung rapete Pandhawa kuwi mengaku. Merga Madrim Madiku dipek karo Pandhu anak-anak loro Nekula Sedewa. Kuwi piranganing para Pandhawa. Dadi upama kowe ngandhakake yen to ana piyayi ingkang dadi telik Mangindrajala. Ingkang dadi mata pitaning para Pandhawa kuwi ora sandadak kowe ngucap jeneng ning aku wis krasa, ora sandadak kowe ngucap ning aku wis ngerti sing tok karepe kuwi aku. Ya apa ora? Kula nuwun sewu, ora sandadak nuwun sewu karo aku, ora sandadak nyuwun ngapura. Mumpung iki kahanane kahanan peperangan, mletik sithik wae dadi kebrongot nalari para piyagung-piyagung Prabu Salya. Jroning tentrem wanci surup tekaning sesuk-esuk kuwi kanggo ngleremke rasa ngulah rasa sabar. Sesuk-esuk tumandang karya magut ana ing peperangan. Yen wengi iki kowe mletikke geni memungsuhan karo Salya, saiki ngene ora sandadak hitung-hitungan. Yen kowe ngarani karo Salya, yen to aku ki tok anggep sing tansah ndadal karti sampinganing para Kurawa. Tansah kadenangan dening para Pandhawa. Saiki aku tak takon karo kowe buktine apa? Buktine apa? Kowe aja ngucap yen to aku kuwi dadi wong tuane Nekula Sedewa. Kowe aja ngarani yen to aku tresna karo para Pandhawa ndadal karti sampinganing para Kurawa ki merga aku kuwi wong tuane Nekula Sedewa. Yen ming dasar kaya mengkono mau satenane wiwit biyen teka saiki wong wis padha ngerti. Ning kabeh mau yen mung kandhek ana ing pengaran-aran mung kanthi dasar kowe menungso sing golek pendhok supaya ketok kowe matur ming pamrih entuk pengalembananing anak Prabu Duryudana. Saiki ora Pandhawa mungsuh Kurawa ning Salya mungsuh Suman. Padha-padha gerange, padha-padha tuweke. Ning tanganku tiba ning dasmu ora pecah dadi papat aja duntang Ratu Mantaraka. Nggih, kula nuwun sewu. Ngantos geger kados mekaten swasana wonten ing pesanggrahan Bulu Pitu menika awit krana sedaya menika nggadahi pemanggih ewa semanten sami boten saged nampi bedaning pemanggih. Surasipun dados geger kados mekaten menika nggih. Kula nuwun sewu lho sinuwun Prabu Mandaraka kedahipun panjenengan menika nampi dhateng menapa ing dados saturipun Adipati Harya Sengguni. Wonten ing pesanggrahan menika sami nggadahi benten-bentening pemanggih. Nanging tumrap Begawan Durna benten-bentening pemanggih menika mujudaken satunggiling kesaenan. Anggenipun badhe ngrembak babagan benjang-enjang menika menapa sinten ing badhe kadhapuk dados senopati mangrurah para Pandhawa. Oh Durna. Wonten dawuh. Bawa Durna tumunten mingset anggenipun lenggah madaning pesanggrahan. Kersanipun kados pundi? Ger. Samangke sampun ngantos dipun terosaken anggenipun ngrembak perkawis sedaya ingkang sampun ngapuping rana Madyalaga. Ingkang putra wayah kula Lesmana Mandrakara menika kaanggep satunggiling laré ingkang saged junjung dhateng derajatipun tiyang sepuh. Buktinipun wiwit Puratayuda dipun wiwiti Lesmana boten ketingal wonten ing peperangan. Nanging sareng
Nalika semanten Nabi Manyuri ranjap wonten telenging Bratayuda, Lesmana ngetihanaken kesaenanipun minangka dados putra paduka anak Prabu Ngastina. Anggenipun kepengin junjung derajatipun tiyang sepuh tumuntun Lesmana majeng wonten ing pabaratan nadyan Lesmana kedah pejah wonten ing Tegal Kurukasetra. Nanging menika mujudaken setunggiling anak ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh. Nggih, salajengipun. Salajengipun samangke gandeng sampun boten wonten ingkang madhek suraning driya. Ingkang kapatah dening paduka anak Prabu Ngastina. Ingkang bapa ing Sokalima samangke masrahaken dhateng awak kula nggih. Monggo kula trima reba Masesa. Menawi dipun maringaken kula ingkang badhe madhek suraning driya mangsah yuda mangrurah anak-anak kula para Pandhawa. Menawi ingkang bapa sampun kepareng madhek senopati wonten ing madyaning pabaratan, menapa paduka badhe tida-tida dhateng kesagahan kula? Menapa badhe paduka badhe tida-tida dhateng kekiyatanipun Begawan Durna? Mboten ngantos sedinten kula nyangking sirahing Pandhawa gangsal cacahipun. Bawa Beneban. Maturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Titi mawu menawi sampun sagah makili ingkang putra ing Ngastina Duryudana madhek Brah Senopati wonten Tegal Kurukasetra. Apan menika dados kesagahan kula nggih. Menawi mangke lajeng benjang menapa anggen paduka badhe tata angragit gelaring baris madhek wonten ing pabaratan Kurukasetra. Menawi wonten lilah paduka benjang-enjang menika kula badhe madhek suraning driya minangka dados senopati ning para Sata Kurawa. Badhe kula tatahaken pejahipun Begawan Durna kinarya cagak tuwak nalendra ing Ngastina Prabu Duryudana inggih sembahan kula. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Ing mekaten kula namung anengga dhateng pangandika paduka ingkang salajengipun. Kirana ingkang Bapa nyuwun pamit madhal pasilat. Nyawisaken menapa ingkang badhe kula cawisaken. Uba rampe anggen kula badhe madhek wonten ing madyaning paperangan. Sembah kula ingkang namung ndherekaken jengkar paduka Bapa Durna. Mugi-mugi lebda ing karya kula nyuwun pamit nggih. Nggih. Mugi-mugi paduka saged damel srana pejahipun para Pandhawa. Kula nyamung budidaya sakmangkenipun kodrat pesthi menika wonten astanipun ingkang ngagawe jagat. Mila menawi ngantos geseh aturipun Begawan Durna. Sampun ngantos samangke kula menika nyandung nrimpet anggenipun manggih kasuwargan. Kula nyuwun pangapunten nggih, Nger. Bawa Durna, kula kepengin panjenengan menang. Sampun ngantos ngendikaken panjenengan badhe kapuping Rana Madyalaka. Oh inggih ngestaken dawuh. Kula nyuwun pamit. Bawa Durna sembah kula ingkang njerekaken jengkar paduka menembaning Sokalima.